Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Qala lam yakun ora ana sapa alladzina wong akeh kafaru kang kufur sapa alladzina min ahlil kitabi bayani wong kang ahli kitab kuno wal musyrikina kula wong musyrik munfarikina iku padha pecat kabeh hatta ta'tiya hingga teko ing alladzina apa bayinatu bukti kang jelas Rasulun yaiku utusan minallahi kang tetep saking Allah yatlu kang maca sapa rasul sufan iku lembiran tohalotan kang den bersih Fima itu keping dalam suhuf kutubun utai pura-pura kitab koyit matul kang jujur surah Al-Bayyinah surah Madaniyah ayat 3 Bismillahirrahmanirrahim. Wong-wong kafir golongan ahli kitab lan wong-wong musyrik iku ora padha pecat saking agamane hingga ditekani bukti kang jelas saking Allah yaiku utusan saking Allah kang aran Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang macaake lembiran-lembiran sing bersih saking salah siji ya saking salah lan pemalsuan. Lembiran kang ngandung hukum-hukum kang ditetepake dening Allah to kang lempeng ora menggak ora menggo nanging barang utusan saking Allah itu teko lan macake lembiran-lembiran mau padha pating perenca apa kang ana kang iman lan ana kang terus menetepi apa kang dilakoni sedurunge tekane utusan saking Allah itu. Lah wong kafir iki kitab iku wong Nasrani lan wong Yahudi sing diarani kafir kitab. Dadi kafir kitab niku wong non muslim nggih sing pedoman uripe nganggo pedoman kitab samawi. Jadi pedomane kitab Injil, kitab Taurat. Iku diarani kafir kitab. Jadi nek secara syariah cara sembelihane kafir kitab ini mawon halal. Semoga pamane jenengan sir nggih karo wong wedok sing ahli kitab golongane ahli kitab kuno, kitab Injil sing kuno sing lawas sing asli mboten sing saiki niku mboten asli dadi mboten masuk golongane kafir kitab niku nggih jadi kok gak dadak napa nggih pamane gandula hukum sing wonten tengene Injil utawi Taurat sing lawas. Ben sakniki pun boten enten. Mulane perlu sembelihan disangsikan kehalalane. Bakal tidak boleh ngoten mawon ben gampang mulih ngati-ngati. Nggih, apa meneh bentuk pernikahan. Diarani ahli kitab krana wong Nasrani lan Yahudi ku nindakake agamane cecekelane, pedomane kitab suci saking Allah yaitu kitab Taurat kanggo wong Yahudi lan kitab Injil kanggo wong Nasrani. Mulai kitab Taurat lan Injil iki wis diubah isine dening wong Yahudi Nasrani. Perubahan iki untuk akeh kang dibuka lan diterangake dening Al-Qur'an. Jadi pacipun boten asih saged pedoman. Lah wong musyrik yaiku wong kang padha nyembah berhala nyembah lintang srengenge geni lan liyane kang kabeh ora ana kang ceklan kitab suci saking Allah. Soalnya nek kafir kitab niku Gusti Allah ya Gusti Allah niku. Cuman cara undang-undang ngoten keterang undang-undang. Nggih, cara digawe gampang nggih contoh ngoten zaman pemerintahan Soekarno dinggo zaman pemerintahan Prabowo. Nantinya berbentuk nggih. Berbentuk tapi kita pada penghormatan karena apa ije podo-podo rumangsa duwe Gusti Allah sing padha. Beda karo wong musyrik. Nek wong musyrik
krana diarani musyrik niku ngarani nek ana pangeran sing saliyane Gusti Allah. Sehingga wong itu nyembah berhala, nyembah geni, nyembah lintang. Wong kafir kang mengene iki diarani wong kafir wasani sing angas. Diceritake saking sahabat Anas bin Malik. Siji dina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh marang sahabate Ubay bin Ka'ab, Ubay, Allah Ta'ala iku perintahake marang ingsun supaya ingsun macake marang sira surat lam yakul ladina kafar. Ubay matur, punapa asma kula dipun sebat-sebat wonten dawuh pangeran ya Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, iya, jawab Kanjeng Nabi. Ubay nuli nangis saking bunga. Ini Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam maca surat lam yakul ladina kafar. Maksudnya iki kedadian muruhi marang kita kabeh kanggo rumangsa dadi wong gedhe kaya dadi kiai, dadi pemimpin supaya andhap asor marang wong cilik. Jadi mau tahu tentang kebenaran orang lain. Mau tahu tentang kebenaran orang lain. Ojo njaluk benerno karepe dhewe. Soale kebenaran itu bangsa bener itu acuane kalih napa kang ditindakake Kanjeng Nabi utawa sing pun tertulis lewat para ulama, para alim nggih sing diarani syariat. Syariat menapa syariat niku perilaku saking Kanjeng Nabi sing akhirnya digawa pedoman sehingga nalika ora cocok karo syariat undang-undang sing didhawuhi Kanjeng Nabi niku mboten sak kaoleh. Kejaba saka iku para muslimin supaya maca Quran lawan digurukake lan ora perlu sungkan senajan kang marai sing murid iku wong kang sak isone. Nggih. Mulai nalika akhiri jenengan ngaos kewajiban ngaji niku kan kawin cilik ngaji tenggene jembure wajib mawon tidak ada penundaan kewajiban ini. Alhamdulillah dalu niki awak termasuk golongan wong sing ngaji mengkaji adanya Al-Qur'an. Yo ora kabeh wong jenenge kemampuan yang terbatas. Tapi paling boten insyaallah mangki selama Ramadan ini dengan pun kantor sak juz kantor sak juz ngaji Quran sing dimaknani sehingga kula dengan kedah angen-angen lan maknane bin atine ora tos. Kang dikarepake yang lusuh famutahharo. Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku macake apa kang terkandung ing kitab-kitab suci sedurunge. Ora kahanane kitab-kitab suci sedurunge. Kanjeng Rasul niku macake apa kang terkandung ana ing kitab suci sedurunge. Isine opo kang dadi isine sing dadi isine kitab kala wau. Ora kok maca kahanane kitab-kitab suci niku wau boten. Karena Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku maca Al-Qur'an apal-apalan. Nggih, apal-apalan. Ora ngadepi kitab-kitab suci saking Allah. Karena Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kang ummi tegese ora bisa nulis, ora bisa maca. Lah kang dikarepake mutahhar. Nggih. Suci saking keterangan sing salah. Mulane nek nelaah tentang nama Nabi Ismail kula suwun kula dalah kula dijenengi bapak kula jenenge Muto. Kula kan lanang mulai jenenge Muto. Nek wedok Muto. Muto harus niku to muto niku artine suci saking keterangan sing salah.
Monggo amin ya. Lah kang dikarepe kutubun qayyimah. Hukum-hukum kang katulis ana kitab-kitab Nabi sedulur. Kitab sing jejeg sing ora leda-ledi. Mulai Quran itu dari semula awil Quran turun ngantos sakniki bahkan mangke ngantos dina kiamat bahasane tetep siji. Yaiku bahasa Arab tulisannya iki tulisan terus sih. Wa matafar lan ora benda-benda sapa landina wong akeh utu kang diparingi sapa landina kitab illa mimba di ma kejaba ing dalem sadurunge perkara jaa yen teko guming aladi kang yen teko guming aladina apa albayinatu bukti kebenaran kekang jelas. Yen wong kamu lali kita padha penco-penco gandeng karo kedudukan Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka dadi utusane Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka berbeda pendapat, tidak ada yang mensepakati dan ada yang tidak. Ono sing iman karo Kanjeng Nabi, ya percaya karo Kanjeng nek Kanjeng Nabi niku utusane Gusti Allah kan akeh sing ngono. Iku mung sakwise bukti-bukti kebenaran kang digawa dening Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditekake marang dhewe. Dadi yen dhewe ana ing akhirat disiksa dening Allah Subhanahu wa taala iku salahe dhewe krono nalika akhir ana keterangan. Oh, bakal kan ditakoni. Apa ora ana keterangan? Nggih. Sing tekan kupingmu sehingga kowe padha ngerti apa kang dadi kewajibane dadi tugase kawula sing ngampul maring aku dari Allah. Mestine kan wis ono kabeh iku ngomong sakniki iku malah sak dalan-dalan. Karena apa? Ramadan. Lagi loran idulan. Nek disebut loran idulan. Awet batu subuh. Niku wis ngaji, ono ngaji keterangan tentang kejelasan tentang kepengeranan. Mengko jam 10-an yo ono. Terus meneh engko bar dhuwur ono, barasa ono, menjelang maghrib ono, bar maghrib ono, kan urus no. Jadi nek nganti ora ngerti iku salah iki. Sebagian orang kang iman kaya Abdullah bin Salam sak sahabate. Jadi konggone golongane wong alim nggih utawa kiyaine wong Nasrani, wong Yahudi, nggih wong Yahudi. Iku ana sing jenenge Abdullah bin Salam. Nggih. Sing akhire iman karo Kanjeng Nabi sak santri-santri sak murid. Lan ana meneh konggone wong paran adoh konggone Arab adoh konggone Mekah rupane Salman Al-Farisi. Lan sebagian ana kang tetep ora percaya marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya kang keterangan teng ngarep kaya Abu Jahal Abu Lahab. Itu ada kedekatan secara emosional kali Kanjeng Nabi. Abu Lahab itu pamane Kanjeng Nabi. Nah, sing dimaksud al-bayyinah yaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nek wis nganggo jenenge Kanjeng Nabi kok ora andel berarti